gelem ngamale akeh yo kuwi bakal oleh nugraha ngono tepuk tangan iki ngono kuwi lah guruku Mbah Kedut Profesor Dokter lurah sak negara iki sing sok Profesor Dokter kuwi Mbah Kedut yo liyane paling apa DRS keblitine ta kaya Wito STW liyane STSI STW ngono kuwi paham ngono iki kula ngaturaken sanjane wah sawenga kados pundi sampun bali kula namung manut sandika hadap paduka yen to mangun kowe kudu dadi muridku iki sandika kaduka iki pangaten kuwi iki pangaten kula boten pemak kados pundi kula badhe nyuwun sesrepan dhateng paduka padha hadap paduka preman tugas rampung di Arpolo dan Kang Nolowati oleh Padukuan di posisi sedika yang mengaten kula badhe ameng-ameng wonten Padukuan mriki hangulati kados pundi kalih kula badhe nata putra-putra Pandhawa jaluk audio nek loro
makhluk bisa ubah lan swara kanthi lafaz la haula wala quwata illa billah. Gonggo te gonggo durga mendak kala sirna. Sirnaning kala katolak ngawor, katolak kidul, katolak etan, katolak kulon.
pun kawiyos ing ajeng mata bragama nyaya jodapa lawa sotokdo Karacana. Tata Sawala ora iso ubah ana kahanan padha jaya padha kekuatane moga Bathara sampun pasrah dhateng Kang Murbeng kuwasa inggih Gusti Kang Murbeng Rat inggih Gusti Allah taala Gusti tegese bagus ing ati kang alah sinten to ingkang lenggah wong Srimaga wonten ing negari Ngastina Raden Duryudana inggih Atmaja Bendari inggih Jaka Pitana dagangan berarti kan adep para punggawaning praja saking Patih Haryo Sengkuni dalam Resi Pandhita Duna sakwintenipun ngamangga Dipati Karna inggih Suryatmaja putra Kadang Sentana ingkang sami hangestreni Piswanan Agung wonten negari Ngastina sedhih Binaturada sadaya bangga durga ningkir kala mendhak sirna kala dina kala sasi kala taun kala windu kasingkiraken mugi-mugi duka ngesut ing dalu menika wonten ing Senen Kliwon minggah saklajengipun wonten Senen minggah slamet wonten alangan setunggal menapa guyub rukun masyarakatipun santosa manunggal dasawiji ngiblat dhateng Gusti Kang Murbeng dumadi sakala miyos wonten mitos wijining lesan kasesek wonten ing irama lukanantanipun
manik loro Narwata Prabayo kang supira lergi lagi siring kade wimbo kekontomre katiuping maruto maruto panto Bimbo sabaran mangambar kongas Amit pasir hati matapi tinipun was saking duka dalah sawan lan suwang ripo duka paman Haryo Suman Bagyo Rajo suwun potuko paman inggih anak Anggir Duryudana tebih saking ploso Jenar suwan dhateng paduka nandalem ngarsa dalem ingkang sinuwun bapa pun Haryo Suman amung ngaturaken sembah kunjung dhateng ngandhap paduka sinuwun Prabu Duryudana inggih dawa sami-sami paman kasih karo anggen menengah inggih boten sampun kirang prayogi nggih Bapak Pendhita Bagyo Rajo wah mleguduk sama lele sama rante mleguduk monyor-monyor ana beduk katabuh duhur wayahe salat Hawallahu tegese la haula wala quwata illa billah kotal jawaban kula numinyen dados Allahu ngaten nggih sowan kula kanthi rasa tulus bekti kula kuntuk dhateng anak Angger dhateng paduka ingkang sinuwun Anggir Jayatana nggih lho kok raosipun boten penak nggih dipun kecakaken Bagyo Rajo Ripatuka Kakang Karna dawa sami-sami Yai puja-puja sremun Kakang Yai kunjung dhateng sinuwun Prabu dawa sami-sami maksud helm Yai Potuko handap potuko nandalem karsot helm Duryudana yo ora lewat pujo-pujo atiku tampan ora kasihan sing kartu mamur semerga inggih Pasewakan Agung menika sampun ngertos dereng ingkang wigatos wonten negari Ngastina menika sampun wonten gedhohane macan wonten ing rasos marmaning sun boten saged gamblang
batin kula wonten Pesona Naga mriku kertos napa mboten paman. Kula menika janipun sampun kirang-kirang anggen kula matur nggih. Awit sedaya kalawuh dipun banjide ban siladan menika sampun katawis. Becik ketitik ala ketara menika sampun ketawis ngaten. Pramila menika kula menika sampun maringaken raos kedap-kedap mata utawi soca dhateng nandhalem menika sampun ngertos to nggih tak ngaten to. Nggih kula sampun ngertos. Nanging boten ampet manira rasa batin kula boten betah jangkah. Boten langkung namung putra saking Paduka ingkang dipun agul-agulaken inggih putra panenggak Pandhawa ra ngaten. Durung. Inggih nggih kados pundi? Paduka kertas ngertos wonten kelilipipun mriki ngertos napa mboten lek mboten minggat saking negari Kastina Paduka dipun gaji dipun nampa sedaya uba ramping kang nyekapi negari Kastina iki napa yen Paduka ngertos yen to wonten pertapan Bima Suci menika wilayah pundi tapel watosipun Bima Suci menika wonten pundi ethok-ethok ora weruh ethok ora ngerti apa kelakon tak jangkade. Nesu ya nesu, mutung ya mutung. Ratu Gung Binathara menika kagungan derajat pangkat rasa kedunungan wewenang utawi reh parentahipun kuwasa tunggal wonten ing Gari Kastina. Wonten ayakaning praja wonten Senopati Koko Prabu sampun siaga menapa dawuh Paduka nandhalem ingkang sinuwun kenging napa wong ratu ana senopati ana patih ana tamtananing praja kok bisa jangkah piyambak menika sampun mlingsemaken lakon ngantos keraya-raya Paduka ngusungi napa-napa menika piyambak mboten patut. Kula menika wonten senopati. Tugasipun senopati menika menapa? Ambingkas Budi Candala ingkang damel resuh resah wonten negari Ngastina. Ngaten. Nanging batin kula boten trima yen to pendhita banjine Banjiladan. Kula menika jenipun boten ngaten kok nggih. Kula nika astu kula mika mboten banjine Banjiladan nika kula banten nika mboten sedaya kula damel sama nek kula maringi nggih ABB mboten kula tapihani ing intiripun Pendhita Dina isa nyelake Bima Suci Rasangka negara Ngastina. Nah ngaten niku cocok so nggih. Yen Ratu menika pangucapipun kedah sabda Brahmana Raja datan Wolawali. Lek pandhita ucapipun tes sepisan dadi ora kena dipun ulang-ulang utawa dipun dobel-dobel mboten. Iya ora. Kedahipun ngaten. Lah pucapipun Ratu menika Gung Binathara kawitaksana diperagem Yai. Paduka menika Ratu Gung Binathara. Kedah enget trep sila tata krama kahanan. Sengkune ya kudu ngerti sengkune tugase sengkune niku napa. Durna menika minangka salah satunggalipun ujungipun negari Ngastina tugasipun napa? Kedah ngertos. Lakon ora kalah. Yen
to biyong bangguri ini inggih tos pundi sinuwun tugas apa kula menika wiraswara ngerti tugase ya kudu buka kitab lan lali ora kok kaya segak seneng dulu menika tontonan menika menika tuntunanipun umatipun rasa menika menika data menika awal ora iso swara kula saged menapa ingkang dados jawahipun Yai Duryudana menapa ingkang kula jawab paringaken kok ketah kelawan kados pundi priwa suci dipun tutup ketahipun singkir sing korwasya Pamanaryo jawab paduka kedah kantos ingkang dipun sebat Yai Duryudana sampeyan ngertos pendhetane kudu ngerti tanggung jawab menapa ingkang dipun acungaken utawi dipun agul-agulaken menapa ingkang dipun sebataken saking Rasina Ngaji kula yen pun kados pundi dipun satset sak hiburan ngaten dinten sapriki kula badhe nyuwun pamit Yai ngantos wonten raos bayang-bayangipun wonten ing Pendhita Durna kados pundi
iki limbo apa-apa ngono lho. Yo alah. Nduk. Jan aku kelingan bojoku pas nemen ning balai desa ngono iki ngopor cangkeme kaya bojone keling. Jan ora ilok tenan kok. Lek tak sawang komburi kaya nduk neng si. Lek kok ngiringan kaya Tiara. Malah kok mami salah ini siapa dulu? Ya rata dengku kok tak bisa dengar. Aku ini kelimitan yang rambut itu keluar. Si oke lah. Bikin saya boleh itu dewi mas ini. Matanya sipit, rambutnya wah ini. Mulai alhamdulillah ini oleh Nugroho. Apa ki rambutmu wis elek tanggone ya. Aja pi wis kanggo lah gatel nduk wis pen-pen nek tangi ibu. Adi manggung jalan ya larang lho Mi. Untuk jalan saiki paling ora 150 rambut sekang dicolong. Rambut di sanggulan arep campur sari tak colong digoleki geger. Ya nduk tak ijolane 20.000 aku. Iki kudune rata rene ora aku ning ngono lho. Iya dari apa elanmu. Oh alah. Iki sing gawe sapa to nduk kaya iki. Masyaallah, kaya aku ndelok kaya Facebook. Kan Facebook kaya ora iso. Pacane Mustafa iki sampun kuwi ya. Betul karo aku pian dirapi bapakmu sing dhisik yo satu ketika mati aku londo terus Wito teko terus salah yo oleh Wito kuwi dibeleni ae lewat HP bengi aku somong aja lahene telepon to Mas Wi lah kok iso yo kudu iki angon wayah yo yo karbon kabar-kabar apa piye no terus aku diketane karo iki usane karo setoran rasido cenapa apik oh terus takon ngebel keling apa piye ngono aku ya ora wani oh iya saiki usume saiki wis kudune apa-apa mesos yo iki dalu iki awake dhewe sowan ngabiyantara wonten desa Simbatan ugi dumateng para warga ngesut ngono ya yo. Iki arep pambagi riyin awake dhewe katimbalan kene ya, Nduk. Tak uluk salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ki jam pira ya iki? 12. Nggih, langsung mawon. Monggo Mas dipun dhisik rumiyin nimbali bojo kula ingkang sambung. Cobi Mas dipun anu Mas, bantingan saiki Mas. Kula nyuwun tambal ban. Iso ben wis ora sah. Engko kesusu sak wis terus. Oh nggih wonten anu istilahne napa niki wonten ralat. Wonten serat Nawala, serat iki ya Nawala ya goblok aku. Perkenalkan oh walik lek maca. Sik to ora ngono lho iki malah ora kleru tagihan. Lah ya kleru layang gaden kok dukulmu meneng to. Niki tagihanipun pripun Mas? Oh, sik to. Nah jane lemu jukuk ning ngendi to kalau gak iso. Lah iki layang kok tebus lho. Oh, utang omah Banyang Mbah Nur iki. Ya. Bu Wadi ngesut nyuwun gending podang yelo. Ya, yes. Apa salah? Yes. Lah yes matamu kowe.
Podang yellow aliasipun podang kuning. Peh menika krudukipun kuning, dipun sindenipun menika waduh. Kedahipun nggih ngaten sinden nggih senajan macak sinden. Sinden iku tegese sendenake rasa nyendenake makna. Ngoten niku. Aja senden nang didin. Senden nang didit lebok di blangkon go mulih. Lek kaya aku ora sedeng to Yung. Iya kowe baratane cara rumpunane mami ya ora sedeng. Nyepor-nyepor iki bolone mami. Ingkang angka kalih Mas Dalang menika nyuwun urek-urek apa Mbak? Lah tulisane urek-urek matamu ora. Kok sampe matamu dhewe tulisane no sewu niki urek-urek ngono lho. Urek gedhe urek-urek niku napa niki? Orek-orek. Orek-orek. Ya roh rada ngono nggih. Monggo dipun ladeni napa? Sing ndenduk iya nderek nepangaken riyin to Mas. Ingkang dalu menika nu sewu saderengipun napa niku wadi utawa salepun nyuwunipun Bu Wadi menika nyuwun gending podang kuning isine apa ya iki? Waduh 300.000 laris matamu 20.000 no. Matur sembah nuwun isine 330 engko tak ngene nduk sekar selawe nang Venezuela kuwi 50 terus nyang Mamik 5.000. Monggo ingkang sepindah badhe nepangaken pesinden menika nun sewu khususipun sungkem kula kunjuk dhateng Mbah Demang panjenenganipun Mbah Nur Hidayat Profesor Doktor Sos MM ugi panjenenganipun sedaya perangkat pamong ingkang linenggan wonten dalu menika ugi sesepuh dalah sesepuh ugi dhateng para kadang sinuman khususipun kadang taruna ingkang wonten ngesut utawi simbatan kula ngaturaken agunging panuwun dalu menika sampun katimbalan marak suwan dhateng panjenengan kapureh nyangik kados pundi kridanipun saking siswa Nur Radio menika guru kula saking Yogya menika tasik rayi dalem. Pun dalangipun rumiyin ingkang ngajari menika. Ingkang sepindah badhe ngaturaken kenalan menika kula pribadi Ki Dalang Siswa kalih anak kula lanang Benggol Ojrot Benggol Derajat terus ugi wonten para pradyangga menika sedaya saking sarjana isi Surakarta. Alhamdulillah sampun sami tamat sedaya. Alhamdulillah ingkang dereng menika semester 2 Mas Wito. Mas Wito menika medhet jurusan Bonang. Slendro pelok. STW. Monggo ingkang engko sepindah nderek nepangaken menika nun sewu para kadang ngesut menika sinden kula lek kula beto mboten kok gemen mboten menika nggih sarjana sedaya tur nggih perawan sedaya mboten percaya monggo dipun bikak piyambak ingkang angka sepindah menika saking ingkang pinggir sor panggung kae bojo kowe elek kae menika kudu sinden kae lho sinden kuwi lho monggo nduk jenengmu sapa dipun tepangaken monggo dhateng para pamirsa monggo hah ya sasirku iki kok ngatur tanggal kok kono lho kok pikir ngaliyo kono sik oh iki ra perlu gone kono ra bojomu ra ingkang sampun maringi wekdal menika. Mangke dipun dhateng sinipun nggih Mas. Nggih, monggo Pak ingkang ngapa sepeda nduk sinten ingkang kali aku.
Dhisik gawe tapi jenenge sapa lan? Nggih, nepangaken nami. Gue lo buat rambut tojo. Lah pripun nek mboten banter nggih mboten pudang, mboten kringan. Ya wis dah nggih muni. Kringan ngon basa kono. Suarane masa kuwi sih tok lek sekar kene si bater lan sing. Anje sugeng dalu para pareso sedaya nggih. Alhamdulillah sae nggih, Pak. Nggih, menika nggih kerawan Pak Tekno. Nggih. Nuwun sewu, Mas. Sekar niku lek bagene dayo yo miring lu mboten pas nggih. Lho mengko sik. Ora ono dulur-dulur bos-bos ngene kene yo kudune marep rono rada miring rono ora kok. Nggih. Mas aku marep rono. Aku sedina ki mau salah terus aku ket mau. Ya wis pokoke marep rono lho nganten nduk marep rono le. Wajahmu iki ket tampak ngono. Lho kok kurang tampak. Kirang cantik ta, Bu? Cantik. Cantik. Nggih, suwun. Wong si batang ini orang ngomong cantik. Alhamdulillah. Pripun pautasipun sedaya mawon sae? Alhamdulillah mugi-mugi Sik Mas. Iki napa aja dibudale kok sae napa sae bro to? Allah. Ora lek muni niki sae napa sae? Sae ngono ya. Pautasipun upeng apa centelan jane? Nggih monggo tepane. Nggih, paring tepangipun nami kula Sekar saking Ponorogo. Putranipun Paksis. Pak Dalang. Nggih. Pake kaya wedhus jumbo anake kok widodari. Aku kaya mami. Ora kok kae tenan darah kula balong niku Pak. Kula niku berjanji mayang niku lho. Niku putra kula Sekar lho. Lah ora mungkin kok dalange kok wedhus jumbo. Jambut tapi mungkin menang ya. Wis biyen apa-apa. Wong liya can wis powel kok sesuk kan arep kurban. Nggih, monggo menika tasih wonten kuwatah wedhus suratipun menika saking Wisel saking Pak. Wah niki kodang kuning nang ketuk pemilu ya nang mahe. Pokoke kodang biru nek iso nyampat gawe Mas Didin kodang biru. Nggih, monggo niki saking Mas dados tunggal niki diwang pakaian. Nggih, Mas Diglok kuwon. Menika nggih kodang kuning, monggo. Nggih, monggo Mas. Nggih, terus Nduk. Ayo perkenalan, Bu. Iya terkenal iki Mas ya nek nyuwun suwun tulung Mas Dalang ngono. Ya Tang, monggo. Nggih, terus terus. Ngadeg kok, Nduk, ngadeg. Kenale karo ngadeg. Niki kula napa jumeneng? Nggih, kali Dek Sekar nggih. Ora sik Sekar kemang sampe burung. Pun ngeten mawon, Pak. Oke. Terus sak teruse Tang, mriku dikenali siji-siji. Beh, kula iki saking Gaunung niki kula izin badhe kenalan. Nggih. Kula saking Gunung Rajek Wesi Ponorogo bagian kidul. Nggih. Kula nderek nggih Pak Dalang. Nggih, monggo Mbak menika sampun kacata kedarawuh panjenengan merga ana Kang Mas Irawuh. Wis kuwi nah angkes krasa jane kok ngomah kok memet ra memet aku ki ngono. Menika garwanipun Paswita ingkang angka setunggal. Ingkang angka setunggal Mbak Tini, ingkang angka kalih menika Mbak Tini. Dene Tini niku lek pomo loro-lorone ganti ya Tini terus karo mangsane. Niku umpama Mas Wito niku pilek nang paling ya kleru. Sok karep keling. Mboten, kula Sutini saking Sidoarjo Jambon Ponorogo bagian kidul. Cedhek lumpur Lapindo. Nggih, sanes lho nek Lapindo mboten damel A, nek kula Sidoarjo. Mboten damel H. Nggih, ngoten mawon nggih, Pak. Nggih, monggo. Aja Pak to Mas ngono lho. Mas. Ngisi-ngisi Pak matamu ya. Nyapa kula anu pro oleh buke ya gah nuwun Mas ya, Pak. Ora apa-apa buke kae kene iki ora dianggep buke tok njadi bokono. Milik umum. Milik umum no, plat kuning aku. Tak ngene iki, ndang yo. Pesane buke deplet. Monggo, Mbak. Iki plat kuning. Yo. Kula Mami. Piye to kuwi? Ora kuwi piye to? Lho, Mami. Mami kula. Piye to Mas niku? Kula Mami. Mimi napa Mami? Kula Mami, Mas. Oh, lah yo Nggih. nek nyeluk Mas ngono ya pas ngono lho. Ora kok kaya Tini, Pak. Oh, engko tak tambahi anu mik 2.500. Lah wong kula niki wau dalu namung asok bau lho. Lho, maksudipun? Lah ampun kula bon riyen tak nggo nempur beras. Cangkemmu iki. Dadi iki kok karek asok bau mulih ora usah pamitan.
Matur nuwun. Ya wis ndang kek kono terus dikenalke kula Mami, tasik perawan napa tasik bujang ngoten dipun tepangan. Kula Mami Rondo. Astagfirullah. Oh. Asline sing dinteni kuwi lho sing keri kuwi lho. Mbak bilih mriki wonten lembu elek-elekan. Ora lho nun sewu niki anu warga ngesut kok kula Mami Rondo terus padha muwen kabeh karo apa nek sing mlotot Wito. Mas aku lek krungu Rondo ngono terus buka ning Facebook. Monggo Mbak Mami tasik bujang lajang nggih monggo. Salajengipun sinten? Sugeng dalu Mas Dalang. Aduh, sapa niki? Dipun tepangaken kula Utari. Oh, inggih, matur sembah nuwun ingkang garwa nderekaken niku, Mbak. Oh, mboten. Lho. Lho, tuk. Kula ngindil Mbak Mami niki, Mas. Oh, inggih, sarengan Mbak Mami matur sembah nuwun. Inggih, saking sampun tamat saking isi. Sampun, alhamdulillah. Riyen dosenipun sinten asmanipun? Dosennya kathah. Mboten yang paling dikenal. Paling dikenal Pak Suraji. Mas Danis kenal? Oh, nggih tepang. Mas Aji? Mas Aji nggih tepang. Niku rencang seangkatan. Nggih. Jenengan kok tangkep Mas Aji? Yakin? Nggih. Ya. Niku rencang seangkatan malahan Mas Aji. Tak telepone Aji. Cik kuwi kancamu utuh. Oh. Iya, monggo satri. Ya, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, kaca Pak Dalang nggih para pamirsa, Pak Dalang ora masalah. Pak Dalang iki gak penting ning kene. Nggih, sugeng dalu, sugeng. Oke, sugeng dalu Om Dalang. Kae lho undanganku sing ngrampok kae kok aku. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Nah, ngono kenal yang aku wis kenal karo dengkulmu maca tok. Sik, ndang terus. Nggih, dipun tepangaken kula Nengki Tiasmara. Sapa? Nggih, Nengki Tiasmara saking Balong Ponorogo. Anake Pak Manto to. Nggih, sampun. Ora. Kowe putrane Pak Dalang Manto to? Nggih. Lah Gusti Allah lali neng, atur Masya Allah Nengki. Ya ampun. Kuyunen cah. Nggih menika putra Dalang Mas Manto ler kula niku nggih. Naminipun Mbak Nengki saking Gunisa nggih, Mbak. Nggih. Jurusan apa, Nduk? Bahasa Jawa, Pak. Beh, jan bahasa Nggih. Jawa mulakno kowe iso Jawa meneng Budi Kerti ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Perkara basa Jawa, iso bul Jawa ning kanan, iso Jawa ning Mustofa. Lah Mustofa tidak Pak Manto ora alhamdulillah kok. Ngono iso dalang. Oh. Nggih, monggo sak lajengipun. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Nggih, monggo. Nggih, nderek pitepangan nami kula Nimas Ayu. Sik to Mas Ayu kali nyamat. Mas Ayu pidalemipun Trenggalek, Pak. Duk, jane kaya apa, Duk? Kowe Mas Ayu saking sekolahmu nek apa, Duk? UNS. UNS Solo. Nggih. Saking Trenggalek. Nggih. Layak kok jaranan tik. Lek jaranan tik rek ngono. Alah. Menang. Jancuk. Ora Nduk sik tak delok raim wajahmu. Masya Allah. Engko pacarmu enggak? Sumpah, tak omong nih Marsudi lho. Nggih, mangga. Mbak sapa? Nimas. Nimas Ratu kali nyamat. Besok topo telanjang. Curang. Ora rek Nimas Ratu. Sama Dok. Sik nun sewu. Iki sitok tok lek mami ora sah. Jangkepipun. Ora sik tok aku lek kene mami kudu mutah. Sik tok ngene. Kudu mutah lek ora lek neng wong, lek ora neng wong ya. Sik
Ngapa to kowe melok-melok cangkemmu urusane Pak karo anak beda-beda nyok. Kowe aku. Kowe Tir urusane Tir. Ora nduk jane kowe nyapa tak kurang kene kowe lho, Neng. Oh, wong kok cerigis matane. Ora kowe nduk, aku tak delok nduk. Ngadeg kos dhuwit nduk. Ora tak delok bodimu kowe ngopo. Ora ming baksis tok. Maksudku lek wong piantun ngesut ki ya sing enom ya enek. Apa neh Rijal putrane Mbak Lurah delok ta. Ndang nduk, sedih lho nduk jane ngadeg. Turuk turu gendak tak. Roti. Marep kono. Terus ya terus kenalno sik pisan kah diulangi satu kali lagi niki Nun Sewu menika ingkang dados celeng dapuk celeng saking Trenggalek gini iki Mbak. Pas jaran dapuk celeng kan celenge kan lho nyuk kan dhisik kan ini sok pedhot to engko. Ora celeng lak ngono to. Lah iya Dang kecelengmu sepiro? Lho. Cangkem Jenengan mawon. Ora celenge kan celenge lak ngene. Ora kuwalik iki. Lah nggih jenengan mawon jenengan lebih pas, lebih menjiwai, lebih mirip. Kok nyeleng-nyelengne aku to? Ora ngenokono aja kene aku. Nah, ayo mboten niku Nun Sewu para rawuh. Ora sing enom-enom niki Nun Sewu saged daftar nomoripun gadah jalan catet. Nun Sewu kula aku be, sek. Nun Sewu sami mencatat jeneng sapa kan? Ayo sapa? Sapa yuk? Kono lho, kita kono lho. Nimas, Pak Ibu. Nimas sapa? Nimas Ayu. Lengkape? Sanes. Sapa Nimas Ayu sapa? Nimas Ayu Puspaningsas. Nimas Ayu Puspanengki. Sapa? Niku Nun Sewu Mas, niki saged niki nggih. Kos dicatet nggih. Asli sah demi Allah 082 sampun nggih pun niku wis duwe wis nggih monggo kuku karmu aku ngambil bojimu kaya ngopi apik bae masuk di jangan bejo besok sing duwe bojo ngono sing wis bojo-bojo ora sing duwe bojo-bojo ngene biasane terus Mas Kukuh bisa saya. Mas Kukuh nggih dalang menika nggih. Wingking menika yoga menika sedaya dalang nom menika sedaya dalang asli. Mboten wonten ingkang dalang. Ingkang dalang setunggal wita dalang dosa menika. Saterusipun lanjut. Halo. Yes, sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sedaya mawon. Pak karena aku tak ya. Aku nak wani komen aku bagus neni. Datang apa? Nah. Ya dipenepangaken nami kula Benggol. Mutiara Mustikabwana. Nami kula benggol. Iku lek wingi jenengan. Ora aku ngomong nami kula aku ngomong benggol. Kan ya sampe sapa asmane sinten, Nduk? Ya kula Mutiara Mustikabwana. Iki kan Mustikabwana Diamond. Ya terus. Bidalmu tidak? Saking Badekan Ponorogo. Bapak asmanipun? Bapakku jenenge sapa? Pak Marsudi. Kuwi dalammu tuh. Dia nek mayang nek teng griya nggih, Mbok. Dalang ibuke. Nggih, menika putranipun Mas Jalang Marsudi. Mas Jalang Marsudi, jenenge Mas Marsudi derajat sejati. Marsudi Bawaleksono. Iya, apa? Marsudi Bawaleksono. Bawaleksono, Solo. Nggih, putranipun Pak Dalang Marsudi Bawaleksono. Lek ingkang
Niki putranipun Pak Sis Bowo Wedhus Buto. Ndo, monggo sak terus. Sugeng dalu pamirsa. Pemirsa apa pamirsa? Pamirsa. Sing banget Mas niku suarane kok nyorong Mas. Mikir Mas ngono kok pengen sini-sini. Kene iki gon sono apik-apik, Bos. Suarane halo tahu bulan. Dimulai di Mat tahu bulan. Nah, no. Muni yo. Dipun tepangaken. Bentang. Apa iki iso nepange kono? Maksudku nepang nang kono. Ndak ketemu. Ndak no mati prono maksudku. Ndak malah yo mikir cepet. Sik terus kowe lamun dicek nah ya. Lewat para jenenge Pak Sis ngono. Nah iki dipirsani. Karo kono didrokne. Assalamualaikum. Lah kowe terus sama sik. Lagi terus. Ya wis terus. Assalamualaikum. Pangaken nami kula Venezuela. Sapa? Venezuela. Wangen to. Sela mawon, Pak. Ora jenengmu Venezuela. Venezuela. Wih, tak jelas. Sela mawon, Pak. Oh, alah, si dikelane anu wae to. Nggih, Pak, rasa jeruk. Kowe iki murite benggol sak kamu ora kamu wis pinter to ndek bodon nang kono wae. Ya, mungkin di pacaran. Napa, Pak? Kowe di pacar burung. Kowe wis ora kowe aku ora nikoni cangkemmu iso melu-melu to nyok. Iki gurumu pun-pun kan kali ngono lho. Wis kelas pira nduk kowe? Kelas 3 niki. 3 apa? 3 SMP. Nah, nek SMP pendi? SMP kalih Ponorogo. SMP kalih Ponorogo. Nggih. Muridipun sinten? Mas Benggol. Pacarmu do. Dudu. Wentung sisemu bongko kowe gak. Nggih, Pak. Ngomongnya aku saniki finish lah nggih. Monggo sedaya jumeneng. Sitok nggih. Sitok jumeneng kok kabeh monggo. Nduk finish lah. Jan. Menika penuwunanipun podang kuning, Nduk. Nggih. Esuk awan. Eneng omah ra tau kathokan. Langsung, Pak. Nggih. Iya, Dang di kono. Oh. Aja grigu, Nduk. Dang. Esuk awan ning omah wis ora krasa. SMP 2 Ponorogo. Tepuk tangan di Monggo. Nah.
sayang putra kanane suntikan kulute luar biasa. Nuwun. Nggih, kaya ngono besok sing nemu dadi ngono lho. Peh upama di mantu kaya ngono beh masalah. Si SMP wis jawa dhuwit, Jan. Kuwi si SMP lho. SMA nu dadi ya. Menika dipun pangarsani kalian Mbak sapa jenenge ora paham to. Ya Sela. Sela, nduk Sela kelas 2 SMP. Menika lulusan TKA. Nggih. Salajengipun penuwanipun kathah ingkang sami badhe kula waos. Menika panjenenganipun nuwun gending gubuk Roro Prahmen. Gubuk Asmara. Ingkang kanggo kalih Roro Jonggrang dipun prahmenaken saking Pak Darno. Nah, iki Mbah Darno iki bosku iki. Aduh, menika ingkang badhe ngersakaken tayub, monggo lho. Timbang pramen tayub mawon, Mbah. Monggo dipun inggahaken. Kalih sinten ingkang dipun kersakaken tayubipun? Monggo. Gubuk Asmara gendhingipun tayub monggo saking Mbah Darno minggah Mbah, monggo Mbah, lek kersa Mbah. Sinten ingkang ngersakaken monggo. Terus wonten malih menika saking Mbah Deglok Won. Lor Simbatan menika nyuwun podang kuning. Menika Mbah Jeglok matur semenan pun kalih Mbah Darno menika Gubuk Asmara kalian Roro Jonggrang menika ngaten podang kuning sampun kalajengaken ing dalem majeng. Menika dipun gantos Gubuk Asmara utawi Roro Jonggrang. Menika dipun tayubaken monggo ingkang badhe jumeneng utawi monggo ingkang badhe pangarsa ngasta sampur monggo Mbak Sekar dipun padosi Mbak. Mbak Mami monggo, Mbak Tini monggo. Terus wonten malih menika saking sapa iki? Mbak Lanjar. Nyi Lanjar. RT 3 Nyi Lanjar ke panguwasa Pantai Utara. Menika Mbak Lanjar, menika RT 3. Nyuwun gending menika Mas Dalang. Gendingipun podang kuning sampun, Mbak. Menika podang kuning mangke dipun gantos sapa punuwunipun. Terus kalian pepiling. Nah, kagem sedaya masyarakat ngesut mugi-mugi ngesut rahayu lir ing sambikala pikantuk rahmating Gusti Amluma. Amin. Dalu menika ngaten. Terus wonten malih menika Pardi, Mas Pardi Rebo. Terus niki wonten malih pas Mas Pardi Kemis. Terus Mas Pardi Jemuah. Nyuwun apa iki? Ninggal katresnan. Aduh. Tresnane ditinggal iki terus piye iki? Kalih jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe boso. Bongko iki. Remek aku ngene iki ya nate ya. Jambu alas kulite ireng sing digagas wis kadung meteng. Jambu alas kulite coklat sing digagas malah minggat. Nggih niki ninggal katresnan saking Pak Pardi Rebo. Nggih. Oh, Pak Bos, Bos Mas. Untara Nadi. Pak Narko napa Manarto? Oh nggih, nun sewu. Pangapunten, ndi Mang? Sik to aku tak golekane. Monggo Pak Narko, kula aturi jumeneng. Nak sapa? Oh Narto. Nggih, Pak Narto saking
Kuping bosok aku kupinge. Jane dek iki tak koroki ya. Bojoku lah aku budhek sewenenge ya. Panjenenganipun Mas Leo kali panjenenganipun Bapak Sunarto Juragan Mas menika badhe naleni Mbak Mami minangka Mas Cincin apa? Nyapa? Jumeneng monggo, Mbak Mami. Mbak Mami monggo. Jumeneng nggih mangke nyambut Pak Narto Pan. Waduh, Mbah Surata rawuh niki. Lah kowe engko ditagih dhuwitmu piye? Juragan sate. Alah rene ora nggo satu nggo apa? Kula niku sis Mbah Surata dhisik pernah kali Mbah Tobron mriku Suwargi. Ya sik sak sirku to. Dhisik maca kok. Panjenenganipun Pak Narto kali Mas Leo. Monggo Mas kula aturi jumeneng dipun sambut Mbak Sekar Mbak Tini ingkang biasa dereng tayub nggih lenggah napa dos pundi napa khususipun Mbak Mami kalian Mbak Sekar kali Mbak Tini monggo jumeneng Mbak. Tulung. Ayo. Monggo bos. Monggo rawuh. Monggo Pak Narto kali Mas Leo sambut minggah. Badhe tayub. Monggo. Iki kentek-enteki lah sitok munyuk sitok munggah. Monggo Pak Mami, minggah Mbak. Jumeneng Mbak Mami. Sugeng dalu Mas Dalang. Oh iya, sugeng dalu, sugeng rawuh, Bapak. Mbak Mami ini bayangan kawak niki. Bayangan kawak. Nggih niku sampun anu. Mlebet ngriki pun mboten asing malih. Nggih, pangapunten menika sampun kula las malih, Mas. Nggih. Nggih, kala wingi niki jan sowan nang kali dalang gaul nih. Oh nggih, niku WA kula sendalu muput ngasih HP kula telas baterene nggih gara-gara Mami niku. Niki sugeng dalu dumateng Mbak Lurah Nur Hidayat. Nggih. Niki jan piyantune ya gaul, dalange ya gaul. Oh, Pak Nur menika seniman kok menika. Nggih. Nyalokne lurah ping 4 agek dadi niku. Apun kajenge menika pancen Ngoten niku ditelateni Pak Lurah. Nggih. Ngaten. Jangu lak mlebu. Nun sewu menika pangkat derajat menika sampun garisipun wekdalipun dipun atur kali Gusti Kakang Karyajati sampun wonten. Terus menika kerawuhan Bapak Tabdi saking notaris Magetan. Alhamdulillah. Amin. Diaturi minggah kersane nyawer niku. Oh, nggih, Pak. Nggih, Mas. Nggih, pun Bos. Niki piyantunipun lomo. Oh, nggih. Mengke kersane para warung gonus dipun sawer sedaya. Langsung minggah sak menika menapa mangke? Mengke. Oh, nggih mangke panjenengan paling rumiyin. wedal kersane nyawer. Nggih. Panjenengan rumiyin mangke ingkang dipun kersakaken menapa, Bos? Roro Jonggrang dipun pramenaken. Dipun pramenaken. Nggih. Nun sewu menika Roro Jonggrangipun wonten 3. Nidek Mimi. Sanes Mimi, Mbah. Anu Bos, niku sanes Mimi. Niki Mami. Menika aslinipun wonten Purworejo, asmanipun sanes Mbak Mimi no sanes. Oh nggih. Mbak Tetek. Oh, alah. Ingkang netek Mbak Mimi ingkang nyusu kula. Genahe iki ngene lho. Mami nggawa Mimi. Oh, alah nggih. Nggih. Nun sewu, Bos. Nggih. Ngatos-atos. Inggih, wong talam pun kedaluwarsa nggih traten. Nggih. Monggo. Niki kalih Mbak Mimi nggih. Nggih. Jonggrang. Turuk Tung tak tep. Ana apa Bandung bengak kembar kaya duwe cangkem. Mimi kok Mimi. Kaya aku ketularan jalange lho. Jonggrang. Piye Bandung? Waspadakno prajuritmu wis kalah perang karo prajuritku. Mula sliramu gelem tak boyong, tak dadekne bojoku nang Kadipaten Pengging. Aku? Iya. Kok dadekne bojomu? Yo, kowe. Lah,
Kowe mak lampir. Ketemu pirang perkara Bandung kowe arep ndarpe bojo aku, heh? Sliramu yen Ketemu manut. pirang perkara. Yen sliramu manut bakal tak ombyong-ombyong donya, tak gekne toko mas loro. Bakal tak pinangkani apa penjalukmu wong ayu. Ngono Bandung. Iya. Kamangka mimikku wis kedaluwarsa. Ora apa-apa. Masuk kiwir-kiwir ya tak telateni. Alah tenang. Sing penting Mas Dalang eneng kene gak apa-apa. Ngene ya Bandung. Iya. Yen pancen kowe bener-bener pengen duwe bojo aku, Iya. aku duwe punaki Bandung. Apa panyuwunmu wong ayu? Aku ora njaluk HP ipun. Oh iya. Aku ora njaluk mobil rebon. Iya, njaluk apa wong ayu? Aku njaluk bayi 1000 cacahe sewengi dadi ya Bandung. Seliramu ora njaluk donya brana, ora njaluk kolam renang, Gak. ora njaluk tak lepo mas Gak. omahe, Kek ming njaluk anak 1000. 1000 sewengi dadi ning kur karo awakmu ya Bandung. Iya, mambengi wis jamu STMJ nggih Ngawi. Kalau kancaku mambengi. Wis jamu STMJ. Ayo Bandung. Bakal tak pinangkani. Leksana nono Bandung. Jograng Arya Sauntara. Para jin priplayangan, aku njuk gaemu. Wujudna si Jograng jaluk candhi cacahe 1000 sewengi kudu dadi saurunge jagung loro. Jograng Mbek. ketiwasan Jograng. Piye Bandung? Saurunge jagung uruk oleh kumakarya urung rampung. Lah ya Bandung. Coba hitungan bek menawa iso minangkani panyuwunmu. Kuwi saka kono, saka tengah, kuwi sing lungguh ki Kyai Nur ki yo resi gentayangan. Muga-muga genep Nggih. Bandung, aku bisa dadi garwanmu ya Bandung. Iya, iya. Jiro luting das pitik colong maling. Kono 300 Bandung. 300 kurang 700. Sisih kono candi Asmara Santo. Santo man teko ora Santo. Kan- Kuwi Santo ya, Santo. 300 Bandung. 300. 600. Sisih kono candi Surata. 300 Bandung. 300. Jadi dalang no kuwoprok cangkemmu. Sisih kono Candi mami. 99. 99. Ateges kurang sitok Bandung. Dadi 199. Iya Bandung. Kurang siji. Kurang siji ya mbok gelem. Ayo ora to. Eman-eman. Kurang siji lho. Kurang siji sliramu gak gelem. Ora Bandung. Tetep gak gelem. Sliramu sijine. Mas Dalang, pompong dadi reca dimuk-mukno piye? Ngaten Mas. Ora apa-apa Bandung ndak rene sing duwe. Reca omong cangkeme. Dadi reca kek recane Boten, rondo boten, ya sewu, Mas. Recane kesempatan. Nun 1000 Bos Bandung. Injih, Raden Bandung. injih. Nun 1000 reca menika pun boten saged menapa-napa to. Injih. Ngaten. Iya. Nirune arkeologi. Injih. Reca niku lek kula niki pematung lho. Injih. Nggih, kula niku pelukis ya. Injih. Kula niku saking studi formal lukis. Injih. Reca niku arahipun boten pas, Mas. Oh, injih. Cobi tipun Inger. tipun banner saking bokong menika dipun agem untuk idul ngeten. Yes, tak ada lho. Oh, nggih apa to? Monggo. Dipun bokong bukan itu. Nah. Nah. Sik. Bandung yo kurang ajar lho. Masamu. Jalan ngadeg kok, Guys. Mosok kok lek nyekel. Masa sungguh saya didemo yo kene aku lho. Ora kaya pas ngono lho Lah aku ki. iya. Gusti Piye, Bandung? Allah. Wong njunjung aku atiku Dok, kowe SMP meremo ya, Dok. Injih. Lah wong lugu diaturi wis manut wae. Nek kedahipun ngaten, Bos. Nggih. Nggih mekaten ketoprak sampun rampung. Mboten nyanyi. Dereng, Bos. Lah lagune Lah wong Oh, lagune ya. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ayo, Mbak Sekar. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Waspadano prajuritmu
perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungkung Barang iki kanggo durung rampung Bela mati Kang Mas Prabu Kupala Kang Waseda Runggawi wana segara tobat jonggrang wani tok keparat orang ngerti yen Bandung lanangi jagat putra ratu Prabu Pengging Damar Moyo aku duwe aji sekti Bondowoso Roro jonggrang manuto sun punduk garwa Jaka Bandung aku terpe bebana Iya, apa bojone? Candi Sewu sawangi kudu hati iya jonggrang panyuwunmu tak turut yo Mbak Sekar ayo Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang Mas padano prajuritmu kalaparan mula kowe adiwani boyo Jaka Bandung kowe aja kumalungkung Barang iki kanggo durung rampung Mela pati Kang Mas Prabu Kupala Kang Waseda Rungkapi wana tobat jonggrang wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Prabu Pengging Damar Moyo aku duwe aji sekti Bondowoso Roro jonggrang manuto sun punduk garwa Jaka Bandung aku terpe bebana iya apa bener Candi Sewu sawangi kudu hati kang panyuwunmu tak turut
Menika tasik wonten SMS menika Bos. Nggih. Saking panjenenganipun Profesor Dr. Nur Hidayat. Nggih. Panjenengan kedah 3 kali show. Halah, nggih. Nggih, menika. Kalih lagu mawon. Mboten niki 3 Mas. Nggih. Nyuwun 3 niki khusus panjenengan Nggih. menika. Niki. Awit menapa Bapak mik sik iki. dalem. Nyuwunipun menapa Mas? Mbak Sekar. Gentosan. Niki ninggal katresnan wonten nggih. Wonten tinggal Nggih, katresnan wonten. tinggal Mriko katresnan. ana sewu Niki tinggal kadung jumeneng. Oh, udah jumeneng, ninggal katresnan miko Eh wong ayu ninggal katresnan. Jumenengan nduk. Monggo nduk Sekar. Aduh. Tak kira lah orang Nggih. ditayup nih. Matur suwun. Oh ini tayub nih rumah Bar iki ditayubne bar iki. Heeh. Nggih bibar ninggal katresnan. Bapak. Sik jajar karo Mama. Nggih. Tak. Nggih menika ninggal katresnan menika saking Pak Pardi Menye. Oh Mas Oh, Pardi. nggih. Salam Pardi Pardi Rebo. panjenengan pepundan kula Mas Pardi. Pardi Rebo. Nggih Pardi Rebo. Matur Menika suwun. niku panjenenganipun Mas Menyek sungkem kula dateng panjenengan dalem Mas Menyek menika juragan wedhus kondang Oh, wah nggih. jian ingkang nyponsori anak kula Nduk Sekar. Matur sembah nuwun. Nggih. Sponsoripun Mas Menyek kuwi kelebutan gedhe karo Mas Menyek lek ora Badorono ya. Nggih. Heeh, kuwi pepundenmu sing iso kondang kaya ngene kene perkara saka panjenenganipun Mas Pardi. Pertama kali. Nggih, Mas Pardi kucing niku. Menika sampun Nduk Sekar menika sampun tamat saking sarjana Mas Menyek. Kantun jodhonipun monggo ingkang badhe ngersakaken. Jodolan pasti niku kersane Gusti Allah. Ngoten. Wah, aku jodoh karo Gusti Allah, jodoh karo Lah iya. wong. Jodohke karo menungso. Ayo Pak gendang nyanyi ya Pak. Apa nyanyi Pak? Ninggal katresnan. Oh nggih. Sak suwene tak tinggal katresnanku apa isih eling karo aku? Kala tasekku merep kalih panjenengan Kang Mas. Tenane wong ayu. Amargi panjenengan Wong ayu jan. ngertosipun. Ora enak. Kula niku ketresna terus kula kalih panjenengan. Jan ingin kayu tenan ingin temen. Pol. Nggih. Niku anu Mas, napa niku Napa? ora sida. Ndi? Monggo. Iki biasane lek dijatene reo kan. Nggih, monggo. Nggih. Engko jenengan sing jadil aku sing ganong. Ngoten. Nggih. Nggih. Dang, cope. Bos. Mbak Yai. Nggih. Monggo. Mbak, iki Mbak Yai. Rusak. Mbak Yai. Nggih, Mbak Yai kecakne Mbak Yai. Tekon nah iki. Niki Eneng lembian teko niki. Wes niki kiai yang memahami masalah wayang nih. Nggih. Menika nggih kula nderek sungkem Mas khususipun sesungkem para kadang dalang Magetan sedaya mawon. Nggih. Diputut menika jane dhisik putut ki dhisik sing Nggih. gendong aku. Oh, ki putut. Nggih niku lukisanipun ingkang damel ramanipun rumiyin mengko kula. Nggih. Nggih, Nggih. saking para kadang seniman khususipun pedalangan ingkang wonten Nggih. Magetan kula ngaturaken ngempil kamardiwanipun dalu menika. Nggih. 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 Ugi panjenenganipun para kademangan saking Limpian Wetan, Limpian Kulon, saking Plausan, saking Besuti mawon khususipun saking Purworejo, saking Duyung, Mbah Lurah Duyung, Mbah Kences goreng kareng taji sungkem kula salam niku dalu menika Mas. Nggih niki mbok menawi benjang ulang tahun toko Mas kula panjenengan kula aturi rawuh ning dipotong 50%. Sik to. Nun sewu Mbah Lurah niki seksi lho Mbah nggih. Nggih. Sik Mbah Lurah mang mlayu. Niku Mbak Lurah. Oh sakit lek mlayu. Mboten no, Mbak Lurah gaul nganti rampung. Oh lah iya ora mungkin iso Nggih. ngasek mlayu titenono. Niku wau sampun gremang-gremeng Mbak Lurah. Nggih. Wis gampang ojo kok 50%, 70 dilakoni. Nggih siap Bos. Nggih Nggih. nggih. Pun to monggo. Nggih. Nggih. Tapi sindanipun niki tambah melih to mangke? Nggih. Oh nggih oke. Digenepi kalih dosa. Oh kula menika terak sindan sama menika Mas. Nggih. Nggih. Ingkang makan Nggih. ben kesuk niku didin. Saking STSI sedaya mengke. Nggih, menika Nggih. STSI. Nggih. Ingkang sok makani minuman menika Mas Vito. Oh, nggih menika Bapak Wito pundi nggih? Mas Vito nika. Nika Mas Vito niku STW Mas. Oh, Sarjana semester setengah tua. Oh, setengah tua. Nggih. Berarti wis kedaluarsan neh. Ah. Sih. Nggih monggo Bos. Monggo Ki sido nikah apa ora? kaprenan. Sida. Akan mulai aku. Hobi ya ning juragan rawuh ra sida masane sik wadan utan. Anu, monggo saderenge Bapak Kamdi SH kula aturi jumeneng. Nggih. Kula jumeneng kali Bapak Lurah.
Monggo Monggo dipun dampingi. Nggih. Nggih, Bapak Monggo Kamti. kuaturaken jenengan. Nika Sugeng dalu juragan nggih. nggih, Bapak Kamti niku tasik malu-malu. Oh, nggih. Saya piantun enggal wonten nggih. Magetan. Oh, ngaten. Jumenengnipun wonten Surabaya. Oh, ngaten wah jane nggih. Nika nggih kalih bek menawa keluarga ingkang badhe nyerwikataken saged Nggih. menjemput bola datang ke rumah. Amin. Ditangani Bapak Notaris piyambak. Amin. Boten amin, stafipun, boten karyawanipun Nggih. ingkang rawuh Bapak Kamti piyambak. Oh, ngaten. Langkung caket, langkung cepet, langkung Khusus notaris menika nggih, Mas. Nggih, notaris sak Penanganan Magetan. seluruh Magetan. terus wayangipun Wayange iki Mbah. Mas Benggol ae rada murah. Oh, malah larang. Oh, alah nene yo ngepok Nggih. bapake. 76 Nggih. angkat. Ayo, niki wau nggih enten tambal ban niki wau Pas. tambal ban. Saking Pak Menyek nggih. Nggih, di sini tambal ban apa ndi? Niki riyen anu opo Oh, nggih, monggo nggih. Ora. Kan sing tinggal sik bose tinggal katresnan Nggih, sik. bose nggih. Baru ku nambal ban terus nambal jenengan. Dan jenengan wau lo nambal Bu Mami. Enggak tak tamu jenengan. Tapi nek tambal pamik ya tambal. Hey. Lah ucap